Ana dawuhmu apa yung sampeyan nimbali anakmu aku. Ndak kanthi ngunjukake syukur ngersani Gusti kang nyipta jagat ya nggere dene wis paring pirang-pirang kanikmatan, nikmat sempat, nikmat sehat, nikmat iman sahingga aku karo kowe bisa sowan meneh mapan ana ing duku pinggir RW 7 Desa Telukan Kecamatan Brogol Kadipaten Sukoharjo. Nggih. Iki awake dhewe sowan meneh sing ngrambah kaping pindho ya, Yung. Iya, Nduk. Rumangsa bombong rasane atiku dene para pepundhenku. Ora waleh nimbali awake dhewe sak kanca. Nggih. Kaya adat saben iki mengeti bersih desa utawa rasulan. Iya. Lan uga ngaturke penuwun kunjuk dhateng ketua panitia Bapak Haradi. Nggih. Lan Bapak Kepala Dusun Bapak Supriyadi. Bapak Kepala Desa Bapak Suryanto Sarjana Sosial. Lan kabeh para pepundhen sing kepareng lenggah. Kaya dini panjenenganing Bapak Sukardi Budi Martono selaku Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Sukoharjo. Tenan kok, Nduk. Yen kahanane ora tentrem, mokal kok bisa nganakake pahargyan kaya ngene iki. Iki wis nuduhake yen to para warga ing dukuh pinggir kene swasana ayem tentrem nikmatmu pangat. Nggih, nggih yo heeh. Bersih desa iki ingkang ngadani saka dukuh ya kuwi 5 RT sak RW. Nggih. Mula nduk aku ora mung hakul yakin kepara ainul yakin yen to wayang kuwi ora lekang merga panas ora lapuk merga udan ya sebab saka akeing para pandemen utawa sutresna budaya kaya dene pepundhen-pepundhenku sing mapan ana duku pinggir kene. Nggih. Iki diwiti dina Senin kok yung wis ana pasar malam ing ngono. Nggih. Banjur Kemis 13 September sore mau wilujengan. Bengi awake dhewe sing tinimbalan sowan. Banjur Setu tanggal 15 September bakal uga isih ana panggung hiburan kok yung. Wah. Awit saka panyengkuyunge para kadangkaran taruna duwi tunggal mandiri nyatane pahargyan bengi iki bisa rancak, bisa lancar. Nggih. Dasare iki isih ana swasana Muharram ya yung 1440 Hijriyah. Lagi wae awake dhewe ya kuwi menyongsong tahun baru. Nggih. Lumantar tarekat bareng-bareng kaya bengi iki Gusti kang nyipta jagat paringi jabah ngabulke marang apa kang dadi pandungane piyai akeh. Kosek. Sampeyan kok paring dawuh lagi wae menyongsong tahun baru. Sampeyan ngendika menyongsong tahun baru ki apa ora keliru? Kok keliru? Lah ya keliru mergo sing tak ngerteni menyongsong tahun baru kuwi wis kelakon dek nalika tanggal 1 Januari sing kepungkur. Oh, ngene lho, Nduk. Petungan taun kuwi ora mung taun Masehi wae. Taun Jawa ki ya ana, taun Hijriyah ya ana, taun Imlek ya ana. Oh iya ya, Mak. Lah iya. Taun Masehi kuwi petungane diwiwiti tanggal 1 Januari. Ning yen taun Jawa diwiwiti saka tanggal 1 Suro. Ora beda taun Hijriyah ya, Yung. Taun Hijriyah kuwi uga nganggo peredaran rembulan. Ya kuwi kawiwitan saka tanggal 1 Muharram. Taun Hijriyah kuwi petungane kawiwitan nalika Kanjeng Nabi Muhammad hijrah saka Mekah marang kutha Madinah. Yen taun Jawa kuwi yasan Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusumo ing Mataram. Tradisi tirakat ana nggih sing segara kidul barang kuwi biyen. Sing miwiti ya Kanjeng Sultan Agung mau, Nduk. Waduh. Kanjeng Sultan Agung gelar tirakat malam tanggal 1 Suro ana nggih sing segara kidul ya, Mak. Bener. Dene wejangane kang populer ya kuwi sinebut Piwulang Sanem, Nduk. Sanem. Kate kaya jeneng wong sanem. Sanem kuwi karepe sonenem perkara. Sonenem kuwi apa wae, Yung? Sonenem ngono mujudake piwulang tumrape wong urip.
banjur wedharane dene babarane mengkene urip kuwi tumindak o siji sak titahe loro sak kepenake telu sak perlune kaping papat sak mestine kaping limo sak cukupe lan sing kaping enem ya kuwi sak benere yen piwulangan enem mau dilanggar kuwi walate gedhe lho nduk merga wong urip sing ninggal piwulangan enem mau ora cak ora bisa ngunjara nafsune dhewe kepara malah padha ngujo hardaning kayun utawa ngujo marang karep ngono ya yung iya mula kowe dadi anakku dasar isih enom ger aku mau ngelingke bocah enom kuwi gelem prihatin tap beri tirakat sebab yang kulino luwe gelem ngunjara hawa nafsu lan ora mung nyuwargake karep kuwi cepak rahayune kok nduk wah aku iki bocah weton saiki kok kon tirakat wis ora model ora gaul walah ger ya ngene iki nduk sing jalari akeh wong kang ora bisa komunikasi karo alam kabeh mung golek penak lan sing wis cempak tembunge saiki mung sarwa instan prihatin ora taberi tirakat ora dirumat mula ora aneh yen dos gak roh nyang bahasa alam merayakan tahun baru iki kudune ya pesta kembang api sing meriah ya ta yung yen ora ya konvoi sepeda motor ana dalan sing rame kae karo kenal pote motor blong-blongan ngono kae lho kusik ta ngono ya kena wong dasare ya ora ana larangan pesta kembang api ya ta nggih ning aku ora priori kang padha hura-hura mau kok nduk ya mung ngene gandeng taun iki akeh sedulure dhewe sing ketaman musibah kaya sing ana Lombok lan sak panunggalane akeh bencana mbuh kuwi tanah longsor gelombang segara rob banjir bandang angin puting beliung lan bencana liyane mula ayung ger padha tirakat padha prihatin padha zikir lan padha merenung apa ya wis pas yen menyambut tahun baru mau kudu diselenggarakan dengan pesta kemeriahan awake dhewe iki wong timur lho nduk nggih waktu iki Ibu Pertiwi lagi prihatin ya mak lah iya mongko proses terjadinya bencana mau bisa dijelasake mula nganti dumadi banjir bandang kuwi mergo salah sawijining sabab mergo saperangan gedhe alase digunduli banyu segara pasang jalaran saka pemanasan global kapan dan seberapa besar bencana mau ternyata manusia tidak bisa memprediksi mongko saiki golek uang sing iso berkomunikasi karo alam kuwi lewat dimensi religius cacahe iso diitung driji kok mula tangeh nganggo lamun nduk wong saiki kok bisa ya kuwi menginterpretasikan bencana adalah sebagai bahasa alam nggih malah ana lho yung bencana dianggap berkah rumangsa aku malah kaya entuk kesempatan kanggo meraih profit kuwi durung nggon penjaraan lan liya-liyane korban bencana dipaksa harus menelan pil pahit sedangkan orang yang tidak berkepentingan malah memanfaatkan kesempatan dalam kesempitan mula nduk bebarengan kelawan warga dukuh pinggir iki ayo tirakat melek nggih ana sing wis paring dawuh laku sing ampuh melek lan sabar mula iki gandeng ujube bersih desa babar pisan tasakuran lan tirakatan tasakuran kuwi nyukuri nikmate Gusti kang wis ditampa dening umate wajib disyukuri wadene tirakatan ya kuwi nyenyuwun ngersani Gusti kang nyipta jagat muga-muga apa sing dadi kegayuhane warga dukuh pinggir bisa kasembadan nggih nggih awake dhewe sing minangka dadi lantaran ya kuwi nderek mangayu bagya ya yung nggih kaya padatan nggih gandeng iki ujube bersih desa ayo sak durunge ngaturake lelagon sing akeh-akeh luwih dhisik ngaturke lancaran bersih desa dipun bawani langkung rumiyin sing kepareng bawa sapa nyuwun tulung dateng Mas Dedi Sugiyartanto keparengan bawani monggo Mas Dedi dipun aturaken bawanipun monggo Mas apa hati kuwajiban baku ayo ber
Wilujeng dalu Mas Petro. Wilujeng dalu Mbak Cangik. Wilujeng dalu Mas Bagong. Dalu Mak. Nggih. Kados taun-taun kawuri. Nggih. Kados taun kala wingi panjenengan kula sowan wonten papan mriki menika saged sowan malih. Alhamdulillah. Inggih awit tasih wonten mulungipun para pepundhen kula ing parelenggah wonten ing dukuh pinggir ngriki Mas Petro Mas Bagong. Nggih, Mas inggihan. Terus pundi Mas panjenengan mirsani swasana dalu niki? Mak mirsani kahanan ngeten iki nggih mongkok. Awake dhewe selaku pekerja seni dan juga pelaku budaya. Nggih. Pinggir niku ternyata memang betul-betul hebat biayanipun. Hmm. Sangat-sangat menjunjung tinggi persatuan dan kesatuan dan melestarikan budaya tradisi. Leres. Termasuk nggih. Bersih dusun, terus nanggap wayang niki lak ugi pelestarian budaya to Mbak Cangik. Nggih, nggih, nggih. Pengembangan ya pelestarian. Nggih, nggih. Mas Bagong terus pundi? Nggih, sae, Mak. Ora gur nguri-nguri kabudayan Jawi. Lah terus nguri-nguri dalan barang. Kok nguri-nguri dalan? Nyatane mlebu rene we macet total mergo dicor. Nah, nggih. Niku nandhake yen piyai mriki guyub rukun. Nggih, leres. Yen ora guyub rukun mokal iso dandan-dandan. Mboten saged terwujud semua niku. Mula niki kena kanggo tolok ukur daerah liyane utawa desa liyane. Saged ngaten. Nggih, ora sah dadak nulat ngendi-ngendi. Mung nulat warga dukuh pinggir. Waton gelem rukun manunggalake rasa nggih to. Nggih. Bisa nentremke swasana lan bisa mbangun sidati desane. Gegayuhan napa-napa tetep saged kasembah. Nggih, nggih, nggih Mas Petro. Wah, seneng kula ra kira-kira saged panggih panjenengan malih. Napa malih kula? Eh ngaten nggih. Pun kula ngen-ngen kapan petuk Mas Bayu. Panjenengan iki piyai dasar ya kagunane sapa ta sing ora pirsa karo Mas Petro, nggih ta? Panjenengan metruk ya baut, nyucuk lampah ya bagus, guyon maton ya elok. Nggih. Alhamdulillah profesi sing setunggawa pun mboten payu. Lah ngopo kok ora payu? Cucuk lampas gak payu. Lah ngopo kok ora? Wong mantu saiki pokil lho, golek ngiret gak. Pokil ngopo lho? Gak kirap kabeh lho.
Milih 500 lho bisa. Mula kowe saemu celonengan dagel ya. Kuwi nek kowe genah kowe pinter iso nyucuk. Iya. Lah nek aku kuwi wong nanggap aku lan ya mergo mesake to, Truk. Ya ora ling ngono to, Le. Nggih mboten. Mergo kowe iki pempan memang punya skill, punya kemampuan, iya to. Nah, ora ndek skill mokal iso mlaku. Ya nggih. Skill niku keahlian iku. Oh iya lah ya nggih. Mboten sikil. Lah kowe iki najan ya wujudnya batok, bolu, isi telek, neng ya isi madu isi madu, tapok, kita ngelem kok ini lho le, maksudnya ini ini najan wujudmu ya mongko ngono ini nyatanya oke sedih sing tresnani ya bener ngono, wong pancen ini apalah arti kebagusan yang orang untuk duit leres nih bagus kok yang apa yang randu duit iya leres ini duit di tengah yang apa yang rasihat nah, iya iya, mau ngarep kukur-kukur ini ngamben gue pilih sugeh loro apa melarat sehat? Yo pilih ayo sugeh apa pilihannya? Pilih sugeh loro apa melarat sehat? Sugeh apa? Sugeh sakit sugeh sakit iya, milih nanti? Yo pilih sugeh loro tapi eh? Loh, kok sugeh loro atau loro? Sugeh loro kalau melarat sehat gue pilih nanti? Aku pilih melarat sehat ini kok nek sehat ini kok melarat arep apa-apa ora gablek nek aku ora milih kabeh le lek ora milih kabeh lah sugih lara iki berarti kowe mendino lara lho ah nek melarat sehat iki berarti kowe ora tau sehat ya lara terus piye wis rasah milih we lara kok tawake kancane golek sehat kowe angel lho lah mulo saestu mulo glo kumpul kaya bengi iki wis nyehatke ya silaturahmi gelem guyu serawung silaturahim niku wis nyehatke nyehatke pikiran nyehatke awak le lah ning ya urung karuan kok guyu nyehatke iki urung karuan lho kok iso gene bojoku guyu terus ning ora sehat lah kok iso lah wong guyu terus wong angel mingkem wong mrongos kan lho ning sumeh niku ahli swarga turuwe guyu kok bojone bae lah mula omahe mboten tau kemalingan nggih agar maling lebu gue, sing itu mah cek guyu iya agar pura so mingkem kok permalingnya gue naku pura kecilik kok lata kecilik? Apa? Kau sehingga dimaling ya apa? Tapi? Pengumahnya belusuan reneng lawangi anu gong, bengiki kan dari berbagai kalangan ada iya manunggal dati siji ono Res. Dari bapak TNI, Gye. Bapak polisi. Polri dari anggota dewan ya. Dari pegawai negeri karyawan perangkat swasta, desa. Perangkat desa, oh, petani, pedagang, seniman kumpul dadi siji bengi iki. Copet wae ana lho. Lho, kowe kok ndrawasi. Copet ana. Ora ene ya terus. Wong lagi celonengan bengi iki. Lah ya, sadik salon. Kowe iki ukaran. Aku iki teratapan lho. Kowe muni copet-copet kumpul sek grogol mlumpuk ning ngene wae copet-copet. Polisi kowe ngerti ora singkatan polisi. Polisi apa arti dari polisi? Polisi niku singkatan Mbak Sange. Polisi. Po. Posisi berada di wilayah hukum Negara Kesatuan Republik Indonesia. Li. Lindungi masyarakat tidak membeda-bedakan suku, agama dan golongan. Si. Betul. Si siap melayani masyarakat selama 24 jam. Ya elok, dadi iki polisi ya 24 jam nonstop. Nonstop. Nggih, dadi reneng ya kantor polisi tutup ngono. Mula polisi kantor polisi saiki iki lak tulisane wis beda. Wis ora medeni. Iye. Nek jaman biyen kantor polisi iki lak tulisane tamu harap lapor. Ya, saiki ora. Saiki kami siap melayani Anda. Oh, slogane wis beda. Pun benten dadi mula polisi saiki ki ora medeni. Oh iya iya. Kuwi polisi, tentara enak. Tentara ya ana. Singkatan ya an. Ten. Ten, tenang dalam menghadapi masalah apapun. Ta. Ta. Tangguh dalam melaksanakan tugasnya. Ra. Rasa nasional semina tinggi. Wes jane lho. Meletik matamu. Tapok meletik pikirane. Iya, pikirane meletik PC nomah. Dalang. Dalang, dalang ki mudah tapi pulang. Nah, dadi sing apik-apik ya. Dadi sing dibeber dalang ini ki kabeh mengkupi pulang. Iya, bener. Sing apik ayo padha dinggo, sing elek aja ditindakke. Iya, iya, iya. Dagelan. Ya enek dagelan. Dagelan ya enek singkatane. Ana. Da. Da. Dadi panglipur para tamu sing kepareng rawuh. Ge. Gelem ditanggap nang endi wae. Lan. Lan ora tau ngarani bayaran. Wah, iki sing apik sing teranu sing garis bawahi sing mburi iki. Nggih, iki garis bawahi. Berarti omahku arep tak tulisi kok ya. Apa? Gen kaya ngene Pak Polsek.
piye piye ngarep lawang ya tak tulis apa? Tulis apa, Mas? Kami siap melayani Anda. Ya padha nggih bener nggih nggih. Mula anu Mas, kula panjenengan niku rak nyambut gawe wanci wengi. Nggih. Tur dasare nyambut gawe wanci bengi niku ora enteng, mula olahraga kudu ditengenke. Nggih ta? Nggih. Kados piyai mriki pirsa, oh yoga pengrawit napa waranggana nyambut gawe bengi, mula sore nggih pun diaturi dahar. Nggih ta? Diopeni niku ketok tanggung jawabe panitia lho. Panjenengan pun diaturi dahar. Mpun alhamdulillah, Gong, awake dhewe urung. Yo santai wite nawong yo jatah dewe kok. Penjelasan kok orang ngetok-ngetok ke genah penjelasan yo wis dahar di. Dereng kok? Oh, dereng toh? Dereng. Mas Bagong yo urung. Pengestune dereng. Ampun semelang. Gitu. Niku ibu-ibu PKK. Gitu. Kali sinoman kalau sampun nyawiske daharan kagem penjelasan sekalian. Alhamdulillah. Sambel goreng. Gitu. Sop. Kopi. Teh jeruk. Dati kisah kresek. Oh. Iya. Dubek dadi siji ngeten. Heeh. Pas warung ning jero ya mriko. Dasare kene iki juru masak Yu Lasmi wis. Kowe kenal? Kenal lho. Yu Lasmi iki. Iya. Ketoke srawunge Mas Bagong niku pun suwe ning kene. Saestu wong yen nggih nate kecekel ten mriki kok. Tak kira dikandang suwe ning kene. Pancen aku iki golek pas seduluran, golek kanca terus. Nggih. Sak akeh-akeh pancen. Nggih. Oh, golek kanca, golek sedulur ki angel. Kanca 1000 niku isih kurang mungsuh siji wis kok ya. Golek mungsuhe 3 menit dadi. Nek golek kanca sing apa golek kanca kuwi kudu tumindak sing becik. Tumindak apik rong karwan dadi kanca sedulur sing apik. Nek golek mungsuh piye le? 3 menit dadi. Piye? Moro tuamu turu uyah ana raine wis dadi mungsuh. Ya aja ta. Ambil. Moro tuwa iki dipundi-pundi kok diuyah. Kulo srawung niku penting. Nggih. Nggih. Mila kados anu niku, napa niku piyayi mriki. Srawung ora mbedak-mbedake kuwi derajate apa, pangkate apa, kelambine apa, kabeh dirangkul padha. Napa mleh Pak Ci Hardi niku? Oh, saestu. Nggih. Kulo teko dok medhunke mobil langsung dipuapak. Nggih. Jak mlebu omah. Kon linggih kursi golekke wedang. Panganan komplit, komplit. Ceriping yang tak senengi. Rong tak pangan wis dikukut neh. Ya ora. Niku diganti sing anyar. Diganti sing anyar. Mas tak goleki kanca siji jengkas. Eh, lha niki nggawa gawe lho ya. Nggih no. Mbak Mul, Mbak Mul, Mbak Mul. Oh, gandeng. Nggih. Oh, Mbak gandeng. Ya, dipethuk aja dipleroki. Oh, ya nggih. Mangga. Aja dipleroki. Zo! Jan kaya sendang kapit pancuran nek ngono kuwi. Sendang diobok-obok bebek. Sendang kapit pancuran mbok gajah sendange. Nggih. Walah, sendang lah nek usum 3 ngoten iki ora nek banyu ora lumut tok. Ha terus upama kebak banyu to. Heeh. Pancuran kuwi ya maneman tak ngileni sendang kaya ngene iki. Lah ngopo? Ya golek sing bangunan anyar. Sedang kok milih. Wong kok senengane sio-sio. Pripun Mbak Mul panjenengan anu mirsani kahanan dalu niki? Alhamdulillah menika ya Allah jan nyenengke tenan iki. Kandha menika. Tamune kuatah sanget. Saestu pengunjungi kata ramai itu wong kuatah iso disap-sap sebelah kene iki sing 500, kene sing 250, sing kono 300. Iya padha kaya delok. Kok kaya nonton film ae nganggo tiket. Berarti sing ngadeg ngono kae brobos.
wong nyepara. Iki mergo kakean tamune ngono. Iya, iya, iya. Mergo sowan nang leladan minggir piyayi hebat kabeh. Iya, saiki ditonton. Lagi tumon iki lho, Den. Piye? Wayangan Kajang lho, cagake cagak listrik kono kuwi. Kowe ya memang wis ning kono kuwi. Lha ora pancen gone ket biyen ning kono. Ora gawan Kajang to kuwi. Gawan Kajang. Dapat dirut ngene. Iki sing rawuh kaya ngene kae iki mergo apa? Apa? Iki dalange kan Mas Bayu. Heeh. Dadi ne wis do. Fan Mas Bayu. Do ngepen pisan. Ngepen. Malah ngepen. Tur dasare ya pengin pirsa Mas Petruk iki kaya ngapa ta? Oh. Mbak Mul iki kaya ngapa? Lah nek kula malah pun piyai mriki apal. Nggih. Do pengin pirsa Bagong mboten to? Pripun? Do pengin pirsa Bagong mboten to, Pak? Ora enek sing ngomongke Bagong-Bagong gak enek kok. Kok iki santai kok. Kok santai? Aja penting mulih bayaran kok. Eh, sing lasian bayar kowe sapa? Lah aku melu kowe lho, Den. Barang. Kose ta, Mbak? Mbak mulih kok mosok ngejak ora? Mboten niku. Lho, ora kok. Lah kok sing didhawuhi Mbak Hardi. Mbak Hardi niku namung karep Petro. Sarimbit iki tegese lanang wedok. Lanang wedok. Eh, aku ra keto to. Oh, alah Pak Hardi bante karep siji mbok ya sisan to, Pak. Iki terus aku gandul sapa? Niki kok iki. Lah ya sakarep kan jam apa niku jam 8 kan kula dicuk omahe mbok ganden. Nggih. Kula dandan to mbok ganden dandan. Lah ngerti-ngerti niku Bagong dugi melu dandan. Lah kan piye nandi kula wonten aku melu kowe ngoten. Halo santai wae sak pawe. Ora mung aku santai kok ora neng sing ngakon ora masalah udaya semene mosok jari urunan nyewu ora kuncil. Eh Mas kuwi dadak kuwi saru nek ketok urunan ki gak ngemis banget to. Nggih nggih. Nganggo cara sing alus. Tur mesti entuk akeh. Nggih. Sampeyan golek meja. Nggih, turu ning ngguru meja ngisore kaya teplok, ngarepe kaya baskom, masang gendera, genah sak yuta kecekel. Mengke ngoten saja. La ilaha illallah. Gelem apa piye? Aku kaya mayit ngono. Heeh. Lah piye? Boten. Boten nek beneran tak dongake panjang umur. Amin. Ben wong sak donya ki mati sampean urip. Oh, aku kurang apik piye nek. Loh, kowe ya gelem. Mati kene dhewe kok. Sandunya mati kowe sing kari dhewe urip ngono kok ya gelem. Lah ya cilaka lo jane lah kok nek arep ingin piye iki. Ora masalah ingin terusan sang rumat kowe. Apa saya intik kalau ngidul ra nek kancane. Mula gandeng iki ujube anu tasakuran bersusun yo. Niki ngaturke lelagon yang bernapaskan agama Islam. Nggih. Nyuwun pepeling langkung riyin. Nggih. Bawa kula kangen kalih suarane Mas Petro. Nggih. Takut sesana Petro. Petro. Apa? Petro. Lho layo geseh tau suaramu. Piye? Petro ngono dang. Petro. Lho Mas, karena Petro. R-mu ki lho, kowe iki R-mu ki mbok yo latihan sedino iki arepe tanggapan R. Karpe gen. Piye? Gone kono-kono dhewe karpe gen. Yo Mas Petro, yo. Rukun Islam. Mas Bagong sih, rukun. Ayo Mas Bagong. Rukun Islam. Cetok. Mas Petro. Rukun Islam. Alah, apa punten Pak menika sing diundang Sarimbit malah mboten iso muni R, Pak. Aja ngono sing digoleki ya sing ra iso muni ngene iki kok. Oh ya ngono ta. Padake. Alah men. Kang 50 niki. Tat. Katindak no mring para sama. Sah jegok to. Mboten jegok wong, kene bawa pepeling kok kono kacar kucur. Kacar kucur iki lho. Ayu iki. Oh, dilak-dilakan karo sing bedhug. Oh. Ha aku iki koyo dadi jenenge kembul bojone. Iki sing bedhug lempok. Oh, ilang. Ya wis ben iki awake dhewe dhisik ya ngono lho. Awake dhewe pokoke karo aku kok awake dhewe iki.
Yo kowe karo bojomu sing merongos kae. Nah, ngono kok awake dhewe aku karo kowe iki kaya amit yoyu. Sesuk. Sesuk ya rasa rasa dulang-dulangan. Nek Mas Bagong wis ora usum, saya tuwa iki rasa dulang-dulangan. Anu, diselang, diselang. Ya. Wah, parah. Ya di roh kon lin mopo niku sikile Bagong kuwi dek kaya jahe gepuk. Ora masalah to, Mbak. Ten apa? Apa kok kok ya padha lho, ya padha piye, Bro? Kudu lak ya mending ngono. Wis jebubuk jeber. Apa ya wong iki wong ki beda-beda kae. Kayak wireng lho kaya ngene. Ning mbok anu to, kaya Mbak Mul niku kebayak wis pas. Mas Petruk ya wis pas nganggo rompi. Mas Bagong ngrasak kaosan ireng. Ya. Oh niku aku sapa eneng ponokawan kok kaosan ireng. Ya, pangapunten niku mboten kaos, kulit Mbak. Ora tak kirae nganggo stoking teko rai apa piye ngono. Mulai janges. Lah ngene kan dhe julukan. Julukan apa? Bagong DKI. DKI ki apa? Dagelan kulit ireng. Ya. Lanjut. Sahat dati kangongko siji genti Mas Petro kang ongko lolo sik genake Mas Bagong pripun Mbak Mul kuwi loro aja lolo. Lolo kuwi merek sepatu ya. Kenake sih. Kang ngongko kalih salat. Pinter ya. Elok iki ya. Dene kang katelu. Lah nek kalih ngono loro iso kok sangkani kalih. Lah nek Ramadan arep pindah apa ndak mungsuhe. Ayo. Aku iso. Nah, iya nek Mas Bagong piye ngakali. Ulan poso ngono. Ramadan kan ulan poso. Ulan poso nindakno siam. Aku arep kaya apa ki adimu ki ya ora tega. Ya iki kan sedulur ya to. Makasih. Nah, ngono. Lah padha sing ngandani. Ngene wae, pura adile, bangsa sing nganggo R bagiane Mas Bagong. Nah, ngono. Yo. Oke, kuwi apik cangkemmu kok. Lho kowe iki diwarahi malah kaya ngono. Yo. Papat ya kat ping limo iki jane ra enek eri no tru kowe tanah lu didhawuhi karo Mas Bayu kowe iki oh ibadah haji yo Mas Petro jatahe miku heh jatahe miku piye to keri dhewe piye kok iso jatahe kono lha keri dhewe piye to oh kon nah kudune Mas Bagong ru nanyiran kon Islam kok sidung ayo kon Islam sam kowe pur makasih lho Dek sampeyan iki ngene iki ya iya dadi arep sampeyan Ramadan kakang adi iki iso nutupi kekurangane adine iso nutupi kekurangane mase ngono lho nambet kae iki ya ngono kuwi iya Dik mergo kabeh iki ya nggonku ya nggonmu iya Dik bojoku ya bojoku dhewe bojomu ya bojoku ngono lho iya Dik ngono tegese iki ya kabeh bojo iki tak bojo iki nganti mati tetep tak belani terus bojoku terus bojomu terus ya ning rasa ngono lho teko kono ring entuk mangan malah mbok tutuki iki lho oh lah wedus nek nutuk sing iki lho lek gak lara kalau nek mbok walik danganan iki lho kowe iki kaya sekelane iki kayu tenan iki lah gini iki atuh lho Mas
Mesake lho, Truk. Aku anggere tutuk ngene iki apa meneh tengah wengi ngene iki. Lah piye? Spontan ora kuwi kumat. Apa? Enten teh anget mboten, Pak? Ngalah. Pokoke diatur iki. Pepeling, buka celuk. Solis rumiyin nyuntul Mbak Isri. Nggih, monggo. Dipunaturaken menika lelagon pepeling. Kula kemutan dateng piwucaling para pinisepuh Mas Petruk, Mas Bagong. Nggih, Pak. Wong iki supaya kajen kedah nganggo gondelan tembung lugu lagu lega kalian legi. Wih, liripun dos pundi menika? Lugu niku tegese sarwa prasaja, ora seneng nika-nika, ora digawe-gawe. Nggih. Apa anane? Jujur. Nggih. Lajeng lagu niku tegese anut irama. Lire lagak lagu kudu njumbuhke marang kahanan. Upama layat ya piye oleh ngetokke bela sungkawane. Iso mpan mapan. Nggih, guyon maton nganggo waton, lire mpan nggo papan niku. Nggih. Lajeng lega lire nrimo ing pandum. Nggih to? Nggih. Nglenggono karo kodrat nyukuri nikmat, legawa lampun aweh pitulungan marang wong liya. Nggih.
lajeng ing pungkasan nggih menika legi srawung karo sapa wae ulat kudu manis manuhara sugih esem ngejeni penemu ning liyan kados panjenengan tetiga menika. Amin amin. Mugi-mugi saged saged kados ing panjenengan ngendika kene kunci. Nggih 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 Mas Petro. Ya, awake dhewe iki legi. Kaya jenang iki. Iki nak awake dhewe iki lak pambine abang. Lah abang opo? Para niyaga kan ijo. Ijo. Mas Bayu putih. Ikan yo mengku suraos kabeh. Ana werdine. Sesuai karo hajate bersih desa iki. Kawiwitan saka ijo. Ijo. Ijo iki tegese iki wis jodho. Mas Bayu dempet ditimbali rene, iki ditimbali rene berarti wis jodho karo piyai pinggir. Amin. Oh. Mas Bayu agemane putih. Putih. Putih iki sing luput wis padha nyingkreh. Dadi karek sing bener. Lah awake dhewe abang. Abang. Abang iki arale wis padha nyimpang. Oh. Oh ngono. Lah nek ireng ireng kuwi iki wis seneng dadi bengi iki warga minggir padha sayuk rikun seneng-seneng bebarengan mirsani wayang coklat coklat iki cintane tambah melekat weh kuning lah. Kuning kuwi sing genah dudu ijo wah apa apa ya tapi piye piye nek kok tak tapuk ki wong tak goleki peko lha lho yo sak kecekle kuning kuwi mertandake mateng piye kene wis mateng pikire ya kok kuning kok mateng pikire mateng pikire tegese iki mateng pikire tasakuran ngene iki dipasuki tenan. Nggih. Nggih, nggih. Lha kok kuning niku manungku karep ben wening, tegese puja broto, tirakat. Jar kok ya arep ngono kuwi aku pekewo. Lha kok kuning dudu ireng. Nadyan seneng dikaya ngapa kudu eling kalih. Nggih, Mas, kadang-kadang utawa sedulur awake dhewe sing lagi nampa bencana. Nggih, leres. Nggih. Mula kula aturke niku wau bab perkara banjir bandang tanah longsor kepiye carane awake dhewe niku iso bahasa alam ngerti bahasa alam wis dadi kodrate yen to alas niku titipane anak putu niki kangge pepeling mila kula tak ngaturake lelagon titipane anak putu rumiyin yang himbauannya untuk napa niku mereboisasi kembali penghijauan kembali alas-alas sing gundul sing manani banjir bandang lemah longsor ayo penghijauan meneh. Nggih. Dibawani. Sapa sing marang bawa nyuwun tulung karo Mas Sarmadi sing saka Trenggalek. Nggih. Lho niki Mas Sarmadi iki pawakane padha karo Mas Bagong. Nggih. Kuwi lha. Ketok biaya seger. Mas Sar terus Mas Dedi kowe wis nek dijejerke kowe singketan sentong. Iya. Ya ora kok. Lha mbuh. Ha iki ibarat ki ramaku. Monggo Rama Semar. Monggo Mas Sarmadi dipun aturaken. Nggih, monggo. Kita ammo nyurasa tembang niki Mas Petro. Kita amung. Kita amung. Acaos pe pemut utawa ngelingke lingkit yuwa kalimput marang turun nira aja lali marang turun nggih ta tegese yang sing nyambung sejarah nggih ngelingi bacute niki kang kewajiban kang satu ban sing sak tenane niku ngopeni karep ben becik mamarti kau tamang
lembre bisa tulung. Bangun watak utama karben bisa tulus itu tegese ora milik barang sing melok mergo tutuke niki rumeksa titipan nira ngreksa titipan anak putu binuti murih lestari payo padha Wah, Cina wing ketara harja iku nuswantara bumi nekencana uga bos ngalung kokan di dasar Pancasila alasin isene iku kabe jadi titipan anak putu Prayoga mugi daya slamete aja dilalekke yo padha lestareke supaya bisa nganti runtuh-runtuh aturaken Mas Pedro. Berarti ngemutaken nggih para-para ingkang sok kulino nebangi wit-witan wonten ing nggih alas wonten pegunungan. Leres sing kapitunan ya beberayan nokeh nggih to. Nggih, saestu. Nggih. Nggih, tur nuwun yo niki tak ngaturi anu waranggana niki. Nyuwun tulung dhateng Mbak Rizky rumiyin kalau wonten sing ngersake prau layar Mbak Rizky gen dipethuk prau layar mriki. Ibu-ibu kalau wau ngersake prau layar nggih. Yo jumenenge Mbak Rizky Dewi Papak prau layar monggo. Thank you.
pun saiki wewenang tak pasrahke Mas Bagong ben kenalan karo Kang Asmo Rizky. Wah, King Sule jan manis. Padha karo bojone jan wae ya King Sule. Nggih, ya nek menang King Sule menang bojo kula. Kok menang bojomu? Wong King Sule sak cangkem. Ki gur siji. Dik Rizky pi dalem saking pundi? Kula saking Purwodadi. Oh, Purwodadi. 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 Purwodadi itu. Purwodadi. Ya nelah. Ya tekani sekolah apa lulus ngono ben se sekolah tadi? Dik? Tesih. Wonten pundi? Wonten ISI. Wek ISI. Iki ning ISI njupuk krawitan, Gong. Iya. Kowe njindek ben kuliah njupuk apa? Njikuk pit. Wah. Mulo dicekel. Mulo ra tutuk kuliah e. Mbak Rizky tasih piyambak apa wis kagungan garwa apa wis ana calon? Calon. Mulo gadah garwa ta? Calon. Calon. Yeah. Wonten niki. Wonten. Nek ana arep tak apake? Kenalan. Yo calone yo kanca krawitan dhewe. Oh nggih nggih Mas Rizky. Wah dipapak prau layar mare kelingan bojoku ajar nyinden trauma. Anglia numpak prau layar. Sing bener kuwi. Heeh. Bojoku ajaran. Piye? Monggo katurat numpak mboten bayar soalnya ngene nyengklak. Mulai habuh terus. Oh iya, rasane banget. Lah iki jane mbok gawe lagu. Wis, piye lagune? Wis, anu to, ya pengarang lagu to. Ah, pripun jenengan iki? Bati-bati-bati. Oh, lagu ya nggo wong rondo-rondo kuwi ya. Piye lagune? Khusus rondo tanggoku. Piye lagune kae piye? Nadane A, Mas. Oh. Apa gamelan nadane A? Ono tangis kalayung-layung. Tangise rondo, atine bingung. Saben dina tansah nelongso turu ijen ora ana kanca ditumpaki arang-arang asine arang tumpak ditutupi anjang-anjang kok aja tumbak cucukan lho lha piye rondone ngomong ditumpaki arang-arang kok ditutupi ambyang-ambyang kok rondone kademen kok. Ya Dek. Aku arep nyuntulung karo Mas Bagong, sampean mang gandrung Mbak Rizky sinau dandang gula nyidam sari. Wah. Aku tak lingguh, tak lunggu. Nggih no. Niki wonten wajibipun Rp50.000. Alhamdulillah. Nggih, Mas Bagong. Nah. Tur nuwun nggih, Pak. Ya, sip. Nggih, diaturke Mbak Rizky. Lho, eh. Olah, kur lantur ketok. Ah, rapopo. Matur nuwun Mas Bayu. Iya, iya. Okay. Eh, sing nampan iku aku kok. Oh, nggih Mas Bagong ngono lho. Ora ketang selawe ya. Alah. Ya. Mang bawani Mas Bagong. Nah, ngono yo. Duh wong ayu. Monggo yange nyaron ku nek panas biandem tabuh. Ora ora masalah wong kalah gede deh. Mosok wani wong aku ya wilayah lho Mas, aku Sukarjo asli lho. Wah. Malah iso ilang iki. Oh, asli Sukarjo to? Nggih, berarti bengi iki partisipasi Mas Petro. Nggih, Pak. Nggih to? Nah, matur Pak datang panitia tidak berharap apa-apa. Tidak mengharap apa-apa, Pak. Sumpah ra mengharap apa-apa. Selain ora tenan, ora selain-selainan. Tenan gelem disejani, ora mengharap apa-apa. Wih. Luhur bebudenmu. Luhur. Luhur wong wis dilunasi kok. Oh, mula. Penak men. Ya. Pepujaning hati diajeng apa kirik sing nang guri kuwi wis mbok pakan diajeng sapa sing piye neh iki sing banget kirik sapa kowe iki ngopo to truk lho kowe muni kirik sing nang gurimu lho aku kan gandrung karo Dik Rizky diajeng apa kirik nang guri kuwi wis mbok pakan sing nang gurimu aku lho apa kowe kirik kok nesu iki. Iya ya. Ora enek mbok wis. Lho, ning kowe ngomong ning gurimu. Ya pindah-pindah ben ora. Nah, ngono. Yo. Kaya ngene wong nandang asmara. Nganggo ketaan. Ho. Mbak Mul jane tak aturi lenggah kene sik ora usah kundurana sik kok. Ngene lho Mul. Ya mriki sik to Mbak. Rene to Mul. Ha. Yo.
Dodowo. Dewa. Dewa. Aku nawang kowe iki dadi dawa, Dik. Apa mau ngawakmu dhewe urung? Ya. Dodowo. Apa mau ngawakmu dhewe urung mau? Apa ta mau ngaku dhewe? Apa ta awakku dewe dicondro wah jan bagong wah ki umpama lho ya. Umpama nek bintang film ya truk nek bintang film ngono sing putri kuwi ngono Lydia Kandou wah jane apik sing lanang Jamal Mirdad wah Sumbokong eh Sumbokong lambene ketemune ngendi Lydia Kandou karo Cino ya terserah kok sak nek boso enek dekike kaya bojone Bagong persis. Lho nek guyu iki dekek. Lah nek bojone Bagong kae rane pipine jitet tok. Apa? Wis jahitan mos. Iki pipine jitet tok bar kejo karo streaming apa bojomu iso nonton wayah men iki lamur. Lamur ya ben penting urip kok. Aku seneng bojone jitet, bojone mrongoso ben nek tuwek ngunduh. Ngunduhe apa? Dadi ayu. Lho kok iso? Lah mrongos kan protol entek untune iso mingkem ngono tuwek. Lah, saiki bojomu kan elek, umpama lho nek bojomu ayu kok Dik Rizki ngono piye? Wah, jar aku. Aku ndek bojo ngene iki. Piye kok? Tak dol. Heh, kowe iki kok bojo kok didol? Tak dol suarane ngono. Oh, ndek Rizki iki, Rizki iki. Mati ngono mayite 150 gram lho. Eh, takon sing kaya. Kowe iki nek kaya kirik kuwi wong mati kok. Oh, lah bocah iki kulino mangan iwak hub iki kok. Jadi kok ngono kok mati satu. Sangko le mengagumi. Ya mengagumi nek ya aja terus mati kok. Ibarat tempo mati niku 150 gram bayar lho. Wis. Dik, nang alam donya iki ora ana wong wadon liya kajaba iki kulon kotak iki gur aku karo kowe. Ibarat anak wong dememeng loro iki anggapan deme diajen. Diajen. Des pundi Kang Mas Petrus? Sesuk kowe tak jak jalan-jalan ning Hartomono ya. Alah Hartomono. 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 Alah diajeng nang jeprak ngono lho. Dawuh Kang Mas. Awake dhewe sesuk bar tanggapan. Nggih. Engko mulih mampir mlaku-mlaku ya. Wonten pundi Kang Mas? Nang pinggir Kali Moro. Ngopo? Andom katresnan. Ya, wah mesra, mesra banget. Diajeng. Kados pundi Mas? Ki gelangmu kok cilik toh sesuk tak tumbaske sing gedhe ya. Nggih Kang Mas. Diajeng. Nggih Kang Mas. Sesuk padang tuku dadung. Kangge napa? Kanggo gantung tanggane awake dhewe. Boyo. Kok yo kok serik enek. Boyo tukoke gelang genti apa piye? Diajeng. Sesuk mobiliane dinggo yo Toyota apa kae yo. Nggih Kang Mas. Diajeng. Mas Kit. Awake dhewe. Jalu kae sik izin. Izin ya Mas, iki goreng panggung lho Mas. Mas lah sithik. Mas kulit kulitnya ya ora oleh kok kowe iki. Iya. Diajeng. Nggih Kang Mas. Aja kuwatir kono tuku Toyota, awake dhewe tuku mobil gede ya. Mobil napa Kang Mas? Dam. Ya. Dam. Iso nggo nguruk tanggane awake dhewe. Mbok aja panas to. Senengane kok. Sing lanang iki ketoke gawene wong ngono. Kene wae lebon keter kok ono mipik ae. Masalahe kowe para emosi. Masalahe wong kok senenge. Sesuk awake dhewe bulan madu ning Singapura. Ning Singapura. Diajeng Singapura. Diajeng pripun Kang Mas? Sesuk mlaku-mlaku ya. Wonten pundi Kang Mas? Nang klitikan silir. Aduh. Golek apa? Golek rasa. Iya. Yo tutuke Mas Agung. Ora Singapura iki ngendi? Singapura kok sembako. Lah nggih kono. Singapura. Kok nek sembako are didum. Lah kupinge bosok. Duh, sepira iki? No nanu. Duh dewa. Jawab tak gum. Walas. Laris iki. Nggih, cegop. Kirek ya. Sono mring wak
aku. Gandrung karo bebojoan kok ora gelem disenggol. Pegah. Kuwi ora kok le ora gelem. Mergane kepeksa kok karo awakmu. Apa gila nawang pungkakan ya? Ora gila. Napa? Mungkuk-mungkuk. Nek sekirane kowe mungkuk-mungkuk ra sawok sawang raiku ya langsung diolu. Kaya kapsul. Sing duwe mung guyu ae kebatinune tak gecek, gecek. Kaya saingan karo omah kok. Ya Mas. Sori lho Mas, iki gojek tenan lho Mas. Gojek po tenan kok. Sori lho Mas, iki gojek tenan terus piye karepe? Iki gojek po tenan. Lah ya karepku iki aku ngene-ngene karo bojomu iki aja anggap gojek iki tenanan ngono lho. Eh malah piye to kowe iki? Iya gawe masalah. Masalah kowe iki malah jenenge. Kowe iki kok malah walah lah. Jenenge iki mung gojek guyonan ngono ora tenan ngono lho. Ora sing naron sing dito, Dik. Oh, bae ora ngerti ta. Lah, lah sing mbok sawang iki kok malah sing kulon dhewe sing kene dhewe ora. Lah tak kira iki sing iki lho. Kae iki. Mbok kok. Oh, sing mburi kedange to. Heeh. Ayak mirip. Waktune wedi ya. Santai, wedi iki ngopo wilayah kok. Oh, asik de wilayah. Yo. Upamanira nakodo nek pun kakang bawa kowe ngasta mumik aja kok ngono ya. Lah ya ngopo kowe iki wong nyekel meke kok ya dadak mbok atur lho. Engko ndak bengong. Lah kok iso masalahe. Cedak adae. Oh. Padake toa. Nggih le, Mak. Yo. Ha. Lah go mulih iki nggone sapa ngono lho. Aku santai kok pengen ngene iki gampang to truk wong lanang. Piye piye? Wong lanang kok pengen kaya ngene bingung. Lah terus piye? Lah terus tuku dadi. Heh. Kaya hem. Ora enek kaya ngene iki dadi. Ah sing muni sapa kalau tan terminal. Miro. Halo isin aku iki. Aku isin ngono. Lah kok isin? Mas Bayu tak andanane. Aja kono. Lah piye? Wong aku peke wong rono iki ngeterke widodo. Ngeterke lengen nang. Ayo. Tanpa prau sasat sara den jolotri ngidam sari as moro. Wah, langgamipun kendangan Gonggomino. Dipun beksani gandeng sing gandrung Mas Bagong, Mbak Mul, Mas Petro istirahat sik. Lega joget Mas Bagong. Ya lagi iki. Kowe juga. Aja mundur-mundur kuwi nek wis ana bancakan nang kono. Monggo. Ya, Mbak. Thank you.
matur sembah nuwun sampun dipun aturaken nyidam sari nggih matur nuwun Dik Rizki Mas Bagong Mas Petro nggih nawala mangke diaturke pater songo nggih panggenan goro-goro ing ngombe zakatipun nggih nika ana tepi wajib ayo nduk iki ngantone sinuwun punta Raden Werakudara.